lakonane le, aku ora wedi karo Sinuwun Mandura. Ming aku njaluk tulung karo kowe. Tulung apa? Golekno gaman. Gaman nggo apa? Gaman nggo nandingi Prabu Baladewa. Oke, ya. Saentuke kowe tak sileke bakul degane. Ya wis ra. Ora apa-apa. Ngati-ati ya, Truk. Mulya kok. Apa sing kedadiane negara Ngamarta ki aturno, Bapak. Aku percaya Bapak iso mene pepadang karo aku karo kowe. Ya, ning sing ngati-ati. Ayo, amuk iki metro kantong bolong gawean. Yen ngandika magawe Branta Koko Prabu dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabda pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu menika kadidene sowanipun Panakawan Petruk. Koko Prabu Ndarawati jagat wasaning Bathara Wayapura jagat. Yayi najan dipun menapak-menapakno Petruk menika tasih Panakawan negari Ngamarta. Mila Petruk sowan mbok menawi wonten wigatos tumunten ngatimbal menapa wigatosipun Petruk sowan Yayi Prabu Ngamarta. Koko Prabu kasinggihan mekaten mugi kasekecakno anggen jeng ngandika lenggah. Yayi Prabu sampun boten kirang prayogi. Panakawan Petruk padha rarja sak praptanira. Panakawan Petruk kanthong bolong. Nuwun amit pasang kaliman tabi tinebene ing lodoni dumawahing tawang tuwang sinuwun. Linepatno ing tulamanu. Menawi kirang ing tata krami kula nyuwun pangapunten. Wilujeng niring sambi kula sowan kula tebih saking Rubeda. Namung keparenga kula ngaturaken sembah sumung keming pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Gusti kula sanata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Ya Panakawan Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana kula pundika jimat paripe dayana ing kasantosan. Karo sapa? Kali adik kula Bagong. Gong, ora ngawur lho le omongan. Iki neng negara utawa neng kraton. Aku iki wis tuwa dadak tok weling, Truk. Wis ngerti empan papane. Ya syukur. Panakawan Bagong padha rarja sak praptanira Panakawan. Tansah pinayunganing kawidadan ing sambi kala sowanipun ing ngabdipun Bagong. Ngersanipun Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Kepareng kula ngaturaken sembah sumung kemeng pangabekti kula kunjuk sandhap pepada paduka Gusti kula ingkang Sinuwun Prabu Puntadewa. Iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan Sinuwun. Panakawan Petruk padha rarja pangestunipun Ndara Kresna wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana. Nundi kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Panakawan Bagong padha rarja pangestunipun Ndara Kresna wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun. Iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Nun inggih sanget anggen kawula mindadosaken jimat paripe. Petruk kantong bolong padha rarja sak praptamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den. Ya Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana. Nun inggih sanget anggen kawula mindadosaken jimat paripe. Panakawan Bagong padha rarja sak praptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Ya tak tampa. Pangestuku tampanana. Nun inggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat paripe. Biasane kowe karo Sinuwun Mandura iki gelucik. Iki kok ora. Ya ora kabeh ngono, Truk. Nganggo diselani. Lah iya. Petruk. Nun, slamet tekamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petruk tak tampa. Bagong padha rarja sapratamu.
Ndara Werkudara wilujeng bekti kula katur nggih, Den. Ya, tak tampa. Kowe nek tata caramu unggah-ungguh tata kramamu kaya ngono kuwi. Ora mantra-mantra wujuding Bagong. Nanging tak sawang kaya ngene. Paribasan nadyan ala nanging katon bagus. Oh ngece. Kok ngece piye? Wong genah kaya ngene kok disawang katon bagus iki nyawang nggo sedotan es apa piye? Ya kowe iki dialem kok ya mergo tata kramamu sing kaya ngono kuwi dialem wong iki. Mula ketok to, Gong. Ndara Werkudara ing ngalembono karo kowe. Nadyanala rupane nek tata kramane ganep unggah-ungguhe ya kecekel, kuwi wong padha ngurmati. Wis sandhangane ora mingsra, lethek, ora nganggo tata krama, njaluki rokok. Wah. Kuwi jenengane wong ora bakal diajeni wis tenan ndi-ndi iki. Aku arep saiki arep mulai ngono kuwi kok, Tru. Ngono kuwi piye? Arep mulai njaluki udut. Wo. Malah aku ki nek diajeni malah kisruh pikirku. Lah iya, wis kebaca dadi wong bebas. Ponokawan Petro Padharjo sapraptamu. Wilujeng Den bekti kula nggih, Ndara. Iya tak tampa. Ponokawan Bagong Padharjo sapraptamu. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk nggih, Den. Iya ya Bagong tak tampa pangestuku tampan ana. Ponokawan Petro wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa dene jeneng kira sowan ana ing ngarsaning ingsun yen to pancen duwe wigati mono gage matur marang panjenenganing ingsun Ponokawan apa saka karepmu dhewe apa dinuta dening bapakmu Semar. Ha nika ngaten. Sawan kula menika mboten saking kajengan kula piyambak namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Bapakmu Semar utusan nglawan sira. Nggih. Sababe apa kok utusan nglawan atmajane? Nuwun sewu. Sampun wonten setunggal candra nika bapak nika kaya wong masuk angin ning boten lara, kaya wong pikirane kebak ning jane bapak niku nuwun sewu sing dipikir niku ya apa? Iya. Mbegogok enten ngajeng omah mboten purun napa-napa ming meneng mawon. Nek bengi ya ora gelem mlebu omah. Ming kemul sarung tetep begogok teng ngarep griyane bapak. Monggo-monggo pendak dicaosi unjukan boten diunjuk, caosi daharan boten dipun dahar. Iya Ponokawan. Nggih. Lah kahanan ingkang wonten kaya ngomong niku ndadekake kuwatir kula gareng kalih Bagong. Tumuli kula sowan ngersanipun bapak. Pak jane eneng apa to, Pak? Nek bapakku duwe pepinginan, bapakku duwe kekarepan, mbok ngendika karo anak-anak. Mergo anak-anak iki rumangsane mbiyen isih cilik dikulawenthah karo bapak, mula saiki gandeng anak-anake wedo mentas, kuwi duwe kewajiban ngomong karo wong tuwa, nuruti apa kekarepaning wong tuwa. Barang kula matur kaya ngoten niku bapak niku terus gelem dehem. Terus gelem ngendika. Ngendikane bapakmu kepiye? Ngene le, jane aku ki meneng wae iki ora kok mikir kahananku dhewe ora. Aku duwe penjaluk apa-apa, duwe penginan apa-apa ku ya ora. Wong nyatane aku ku ya wis tuwa. Arep ngopo to wong tuwa kuwi? Ning ngerti ya, bapakmu ki duwe kewajiban dadi pamomong tumraping para pepundhenmu Pandhawa. Bapakmu iki tukang momong pepundhenmu Pandhawa. Negara Ngamarta ku mbiyen negara sing kondhang kawenang-menang. Negara ingkang kondhang panjang punjung pasir wukir lo jinawi gemah ripah karta tata raharja. Ning pirang-pirang taun iki kok negara Ngamarta iki ora kaya adat sabene. Negara Ngamarta iki wis beda kaya biyen. Papan-papan sing maune tentrem, papan-papan sing maune guyub rukun, saiki sawangen. Ngendi-endi dalan padha bentak sirah, ngendi-endi padha regejegan, ngendi-endi padha gelut ming perkara bab sing sepele. Mongko papan-papan panembah ora padha diparani, sing dipaparani papan-papan maksiat. Tak anggap yen to kawula sak negara Ngamarta kuwi wis padha krisis moral. Krisis moral. Nggih. Kuwi apa, Petro? Oh iya lali aku. Biasane aku ki omong karo piyai-piyai terpelajar. Lah iki Nalendra, mongko Nalendra wayang, ayo krisis moral ora ngerti. Krisis kemanusiaan. Kuwi apa? Manusiane krisis. Iya.
Piye ya le jelaske, Gong? Ah kono terserah. Wis pokoke kawula negari Ngamarta niki sakniki lagi ora iso didandani, nggugu karepe dhewe, ngudel bingung numbuk bentus. Apa sing dilakoni dianggep bener. Mongko ora gagas bener kuwi enten pirang-pirang bener sejak benere dhewe, benering bebrayan lan bener sejati. Cobi wonten pundi-pundi papan negari Ngamarta menika mung perkara bab ingkang sepele wekasan dadi gawe. Mung perkara bab sing waune iso dirembuk sarana bedamen, nyatane dadi regejekan dadi peperangan. Niku negari Ngamarta. Lah, Ngamarta sing kaya ngene iki nek ora tak dandani, Truk, iki negara kuwi bakal remuk bubuk dadi rempon. Mula aku ndiniat bangun kayangan. Lah, kula kaget. Kena ngopo kaget? Lah nggih to. Om bapak niku wong sekeng wong ora duwe, bapak niku wong melarat, bapak niku mung nuwun sewu gedibal. Kok arep bangun kayangan niku terus probiyane saking pundi? Saderenge kula matur ngersane bapak, bapak wis paring dawuh. Sik, kowe aja kaget. Aku bangun kayangan iki ora kok bangun papan sing magrong-magrong, papan sing dumadi saka jamrut hergeni, saka mas mutiara ora. Bangun kayangan ki ming saloka utawa salokaning tembung. Tegese negara Ngamarta ki arep tak bangun kayangan. Kayangan ki papan sing kebak kanikmatan, kebak karukunan, ora ana rasa diya diniya, ora ana ora rasa sing ora kepenak, anane ming sarwa kepenak. Mula aku pengen negara Ngamarta iki kawulane uripe mbane ana ing kayangan. Ngoten niku. Iya, Petro. Nggih. Lah terus kersamu piye, Pak? Kula matur ngoten, terus Bapak ngendika. Ning aku njaluk kowe karo Bagong tak kongkon ning negara Ngamarta. Merga sing dadi makuthaning bangsa Ngamarta kuwi Sinuwun Prabu Darmakusuma sak kadang-kadhean Pandhawa 5 cacahe. Mula aku nyuwun Pandhawa 5 cacahe rawuh ning Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka Jamus miyang jimat kelima sada. Mergane apa? Pandhawa tak jak nyaketi gumregahing para kawula. Pandhawa tak jak nyaketi gumreguting para kawula nggone padha bangun negara. Merga apa, Truk? Kawula ora butuh diwenehi brana picis, kawula iki ora butuh diwenehi bondo donya. Ning kawula iki butuh dicedhaki rasane dening pengarepe. Dicedhaki atine, dikaruhke rasane dening pengarepe. Nek pengarep-pengarep kaya para Pandhawa niku remen ngaruhke kahananing para kawula, kawula niku bakal percaya kalian para Pandhawa wekasan gumregut gumregah bangun negara. Negari Ngamarta mujudake negari kang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Dados sowan kula mriki menika namung badhe mboyong punden kula Pandhawa gangsal cacahipun supados rawuh wonten ing Karang Kadempel. Sinambi mundi pustaka Jamus miyang jimat kelima sada. Cekap semanten atur kula, mbok menawi wonten klenta-klentuning atur nyuwun gunging samudra pangaksami. Cekap semanten akhire ngatur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, Petro. Nggih. Wis. Gong. Kowe kok kaya ora aktif to? Mengko dhewe tengkas. Apa urung-urung kok kon aktif? Aku pulsae rung tuku kok aktif. Maksude kowe kuwi lho ora kok HP-mu ora. HP duwe pertama glelenge ra jamak-jamak. Sapa-sapa dipoto, sapa-sapa dijak selfie. Marah dadi. Ha iya. Mengkari ngenteni dawuh Sinuwun Prabu Darmakusuma. Heeh. Mengkari ngenteni dawuh Sinuwun Prabu kersa lenggah eneng Karang Kadempel apa ora? Petro, dalem. Pandhawa kuwi ora mung ngaku ijen. Oh nggih. Nanging 5 cacahe. Werkudara, Janaka kelawan kembar. Oh mestinipun ngaten. Aku tak taren karo adi-adiku dhisik ya Petro. Kula semanggaken Sinuwun, malah langkung prayogi. Werkudara, hawa. Piye Dimas miturut penemuning si Adi? Ora dadak nganggo mbok tari. Apa sing dadi gegayuhane Semar kuwi luhur. Ayo mangkat merono bareng Pandhawa 5 mundi pustaka Jamus kelima sada. Petro, nun. Omongo karo bapakmu. Yen pancen butuhke Prabeya, yen pancen butuhke dana, aja metu saka bapakmu ning metu saka Ndadipati. Kurasen aku ora bakal owel. Petro, kandhara bapakmu nggone bangun kayangan yen perlu Prabeya saka Janaka Madukara ya ora bakal kurang. Petro kantong bolong kandha karo bapakmu.
yen Jodipati Madukara isih kurang, mengko kasatriyanku digadhekke dhisik ya ora apa-apa. Kanggo kecukupaning bapakmu Petro. Alhamdulillah. Gong, poin, Gong. Lumayan. Aku arep daftarke dadi bendahara. Lho. Bendaharane sapa? Bendaharane Semar. Oh, ngono ya. Heeh. Lah Semar nek nyekel dit grusah-grusu kowe. Nek ra aku sing nyekel wis ora bakal teri asal-asasi terus. Samangane rasa sok aneh-aneh. Ora bakal tersalurkan ning nggon pembangunan kayangan, malah ming remuk ora karu-karuan. Nggih, matur sembah nuwun sinuwun. Malah samangke daya-daya dinten mangke monggo kula dherekaken tinggal budal wonten ing Karang Kadempel. Sinuwun Prabu Darmakusuma. Ana kawan Petro wonten dawuh. Satemene bingung penggali ingsun sebabipun sadurunge kowe prapta iki mau Kaka Prabu uga kepareng rawuh uga mbutuhake pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Oh ngaten. Iya. Kangge napa? Kanggo tumbal wadaling negara Ndarawati awit negara Ndarawati ketaman pegebluk. Lho. Ndarawati ketaman pegebluk? Iya Panakawan Petro. Mula sing gedhe pangapuramu aku durung bisa mutusi. Krana Kaka Prabu isih kepareng lenggah ana ing Praja Ngamarta uga ngantu-antu kelawan apa kang dadi aturku munggo babakan pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada Petro. Oh, wis. Gong, nol besar. Piye maksude? Awak dhewe bali kukut iki. Kok kukut? Le sowan mrene kalah dhisik karo Sinuwun Prabu Ndarawati. Sebabe Sinuwun Prabu Ndarawati ya mbutuhke pustaka Jamus kelima sada. Lho. Ha kanggo ngapa? Ndarawati ke Taman Pegebluk. Ndarawati ke Taman Pegebluk? Heeh. Terus isane Waluya Nirmala Temah Jati, Jati Temah Mulya, nek Ndarawati ditumbali pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Monggo le rawuh dhisik Sinuwun Ndarawati tinimbane awake dhewe. Ngamarta ki peraturane iki antri kok, Go. Sing dhisik ya didhisikke, sing keri ya dikerekke. Mula kowe karo aku ora bakal iso ngukup. Wis kalah star karo Sinuwun Ndarawati. Yo le mulih yo. Sik. Kok sik piye? Kowe terus piye kowe? Aku ora iso matur apa-apa, wis entek pikiranku. Sinuwun Prabu Darmakusuma paring dawuh Petro, kowe kalah dhisik karo Sinuwun Prabu Ndarawati. Uga mbutuhake pustaka Jamus kelima sada. Mula sing gedhe pangapuramu ya Petro modar wis ora iso piye-piye. Mulih seneni bapak. Kowe duwe ide ora, Gong? Hah? Kowe duwe ide ora? Duwe nang ideku ki engko kisra. Piye, wani ora? Wah ya aja iki ning kraton. Ah nek kowe ora wani ya mulih. Nek kowe wani aku tak maju pindah. Lemu tengok kono, kowe nang mburi kene aku tak matur. Ning kira-kira engko piye? Kedadiane piye? Ya ketoke kedadiane geger. Wong aku ki wong ngawur soalé truk. Ning ngawurku landasane siji lho. Apa? Bener meng kuwi tok. Nek landasanku ora bener aku wegah kon gegeran ki mah. Ning nek landasanku bener, wo lah mbok bumi walik watu tak lakoni. Ya coba saiki kowe maju kene. Aku tak genti ning mburi. Heeh. Ngene-ngene. Ya, wah. Ngati-ati lho Le, wis tenang wae, wis tak pikir apa kae. Kowe pokoke ngasul tengok kono. Heeh. Midhangetke pidatoku. Oh iya. Ora kaya kowe tledhak-tledhok ning ngrampungi karya. Mono kawan Bagong arep matur apa? Lho namung dados wakilipun Petro kok Sinuwun. Iya. Kula ajeng nyuwun prisa. Sinuwun Ndarawati rawuh mriki wau ajeng napa? Nyuwun ngambil pustaka Jamus kelima sada. Kagem dinggo tumbal negara Ndarawati. Sebabe Ndarawati kenging napa? Kena pagebluk. Stop. Cekap semanten mawon kula tak mangsuli nggih. Iya Bagong wangsulana. Siji. Panjenengan percaya Ndarawati ke Taman Pegebluk? Mesine percaya Kaka Prabu kuwi kadangku sepuh. Arepa kadang tuwa iki nuwun sewu. Iso lho ngapusi.
Dasarmu apa kok kowe wan matur kaya mengkono? Ngaten, dasar kula mang penggalih. Bener apa ora? Pegebluk utawi winastan welaking Jawata menika adalah wah, kok aja nganggo adalah barang. Ayo aku sok nganu ya. Nun sewu nggih, basa kula campur-campur sing penting cetha ditampa. Iya ora apa-apa. Nika mujudaken paukumanipun para dewa ingkang tumanduk dhateng titahipun. Paukumanipun Gusti ingkang diparingke titahe. Apa ta sebabe kok ketaman pegebluk? Merga wewengkon kono menungsane wis ora iso didandani. Kon manembah ya ora gelem, kon tumindak apik ya ora gelem, anane mung tumindak ala, anane mung tumindak jahat. Niku Gusti mesti paring hukuman kagem wewengkon mriku saengga wewengkon mriku dipun sebat ketaman pegebluk. Iya bener nggih. Terus saniki sampeyan kula aturi menggalih. Jagat niki negara pundi sing ratune jahat? Prabu Dasamuka nika arep ampuh dikaya ngapa ning ludes keles tanpa sisa mungsuh Prabu Ramawijaya. Niku tegese Prabu Ramawijaya niku dadi utusane ngadil menehi hukuman kagem Prabu Dasamuka sak wadya balane sak rakyate. Iya. Ngastina niku sing dadi ratu Prabu Duryudana. Niku ratu jahat, Kurawa niku angkara murka. Niku ora ketaman pegebluk, ayem-ayem mawon, tentrem-tentrem mawon. Terus saniki panjenengan penggalih. Ndarawati apa bedane karo Ngastina? Bedane apa, Bagong? Wah, lha iki piye ta iki kok takon terus? Aku asline cerdas ming sok gaya ta, Tru? Ah iya. Bedane Ndarawati kali Ngastina, nek Ngastina niku ratune jahat sing kudune entuk pagebluk. Nek Ndarawati niku ratune ratu sing dititisi dewa. Teng jagat menika sing ngagem asma Sri Bathara menika mung loro. Siji Sri Bathara Bagong. Mantil jasmu. Sri Bathara Ramawijaya, angka loro Sri Bathara Kresna. Nggih. Niku ratu sing ketitisan Sang Hyang Bathara Wisnu. Lah, sapa ta Wisnu? Wisnu niku dewa ingkang tukang nentremke jagat, dewa sing duwe kewajiban memayu ayuning jagat. Niku Bathara Wisnu. Nah, pertanyaannya iki nek ora ngene iki ra jelas ya, Tru. Ah iya. Ora apa-apa. Ngastina sing dadi ratu-ratu jahat ora ketaman pegebluk kok Ndarawati sing dititisi Sang Hyang Bathara Wisnu kok negarane ketaman pegebluk. Niku perlu dicek dulu. Sampun ngantos sampean kelintu. Ah saklajengipun Pustaka Jamus Klimasada niku panggesanganipun para Pandhawa. Pustaka Jamus Klimasada menika panguripane para Pandhawa. Ora kok Pandhawa tok. Ning rakyat Ngamarta niku ya padha gumantung karo Pustaka Jamus Klimasada. Pustaka Jamus Klimasada ajeng diparingke Sinuhun Prabu Ndarawati mung dienggo tumbal. Mongko dienggo tumbal niku apik-apike mung dipendhem. Nek dipendhem niku ora iso bali. Nek ora iso bali, Pandhawa kelangan Pustaka Jamus Klimasada. Nek Pandhawa kelangan Pustaka Jamus Klimasada, wong sing ora seneng karo para Pandhawa arep gawe kampitunaning Pandhawa, angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Nggih mboten? Iya Bagong. Nah, mulai dipenggalih. Ampun grusah-grusu. Terus saniki Semar. Semar niku mbutuhke Pustaka Jamus Klimasada bareng kalian para Pandhawa. Berarti Pandhawa mboten pisah kalian Pustaka Jamus Klimasada. Omongan sing tirik-tirik kula omongke menika garis bawahi benang merahipun inggih menika Ratu Ndarawati. Nuwun sewu, sing ratu ketitisan dewa kok negarane ketaman pegebluk niku menimbulkan sawijing ngandhapi to. Oh iya. Sing perlu dipun garis ngandhapi nuwun sewu lho. Nuwun sewu niki mboten ngarani. Ya nek niki Kresna tenan. Nek dudu
wis kebacut maringke pustaka Jamus Kelima Sada, wis kebacut maringake pustaka percaya karo Sinuwun Prabu Ndarawati, jebule dudu Kresna tenan. Lah, panjalmaning mungsuh sing mung kepengin gawe kapitunaning para Pandhawa, Pandhawa ora ngerti. Pustaka Jamus Kelima Sada ilang, Pandhawa ora ndek kekuatan. Lah, wong sing ora seneng karo Pandhawa, arep gawe kapitunaning Pandhawa, angel mijet wae ngranti. Ayo. Piye? Piye kok meneng wae? Lho, iki karo ratu kok njur piye kok meneng wae ora? Pripun? Cocok mboten omongan kula. Kula niku waton gelem omong, gelem matur, ning kula anggere duwe waton. Nek ora duwe waton ya kula ora bakal gelem matur, ngoten. Nek niki panjalmaning mungsuh, pustaka wis kebacut digawa, lek arep goleki nendi, lek arep ngelarah nendi. Ah, ngrekoso. Ngrekoso. Wis, Kurawa krungu, Pandhawa kelangan pustaka Jamus Kelima Sada. Kurawa tumindak elek, Pandhawa kesia-sia. Kasangsaning Pandhawa ngembet kawula sak negara Ngamarta. Kawula uripe wis ora tentrem, digawe bubrah merga sampeyan nuwun sewu kirang lantip panggraitane, kirang cetha paningale, nyawang dhateng sinten kemawon sinuwun. Maring jajaran sukertaning bawana iblis lanat. Bagong. Bagong. Wis kono tru rampungi. Lho kok rampungi piye ta kowe iki? Kowe kuwi sing ngomong oke-oke kok rampungi. Nesu ae wonge. Ha nesu kowe ngelokke ngawur kok. Kowe ngarani Sinuwun Ndarawati barang palsu ya anggapmu apa? Wis kono tandangi. Kowe piye? Lho aku ora ngomong apa-apa kok. Wegah aku nek tok du kaya ngono kuwi. Cah jireh ora. Oke. Kamu duduk situ. Iya. Tak wangsulane. Ngene nek kok gelut kowe ya, Tru? Us. Nek gelut kok aku ora. Aku cilik ya kalah musuh iki. Cilik kae arep nek gelem menang ya iso menang. Bagong. Kono kawan Bagong. Wonten dawuh, mboten sah seru-seru. Kula dereng budhek kok. Aku ngerti yen kowe durung budhek. Ning nggonku bengok sora iki mergo aku nesu karo kowe. Wah, lah ngerti kula. Wong pasuryane abrit kaya ngoten. Kowe mau muni piye? Kowe muni piye? Kowe mbalen ana rembugmu. Waduh, lali wong mboten kula catet kok ya. Masa wong ngomong kon baleni saka awal ya wis ra kelingan mbok pinter kaya ngapa wis ora kelingan. So sampean kula ajeng nyuwun pirsa sampean kok getak-getak niku wonten apa? Enten apa? Masalahe apa? Yen ora kleru kowe mau keri dhewe muni yen kowe ngarani Yayi Prabu Ndarawati iki panjalmaning mungsuh. Yayi Prabu Ndarawati iki panjalmaning mungsuh ingkang bakal nglembut pustaka Jamus Kelima Sada. Ya ora? Ayo muni yo. Muni ya apa ora? Heeh. Heeh, pripun? Anggepmu apa? Anggepmu apa kowe ngarani Yayi Prabu Ndarawati iki panjalmaning mungsuh? Anggepmu apa? Kowe ora ngilo karo derajatmu, kowe iki mung batur. Kok ngarani Yayi Prabu Ndarawati iki panjalmaning mungsuh? Sik ta. Nuwun sewu kula arep takon sing jejuluk Prabu Kresna nika sinten? Yayi Prabu Ndarawati. Sing tak arani palsu? Yayi Prabu Ndarawati. Sing tak arani kowe ora duka kok sampean wong liya nesu-nesu iki ngapa? Ngapa kula tak takon? Yayi Prabu Ndarawati iki adhiku. Kuwi kadangku Taruna, wis ngerti. Terus karep sampean piye? Aku ora trima. Tan trimaning Baladewa. Kowe kudu nampa pahukuman. Lho, ora luput kok dihukum. Cangkemmu sing luput. Iki pancen cangkem elek kok iku. Gong kowe iki pola gawemu iki marai nesu lho kowe. Kowe mbok ora konyol kaya ngono kuwi lho. Truk cangkeme. Atuhnya lho kowe. Nang sekolahan kok omongane saru. Konyol. Wah. Tak kira lambene Bagong ora. Terus nek sampeyan ajeng duka sampeyan ajeng napa? Aku ora nrimake. Kowe bali, kowe minggat. Kowe aja pisan-pisan ngayonake pustaka Jamus Kelima Sada. Nuwun sewu sinuwun. Sampeyan ya daya, kula ya daya.
Sesama daya niku dilarang mendahului. Sesama daya niku dilarang unek-unek wong sampean ya mung entuk wedang segelas, kula ya mung entuk wedang segelas. Lah kok sampean nesu-nesu sak penake dhewe niku nuwun sewu. Kula salah napa? Kula kleru napa? Sing kula unekke Sunan Prabu Ndarawati kok sampean dadi murka kaya ngoten. Murka wae. Mergo kowe wani kurang ajar kaya Prabu Ndarawati. Mergo kowe wani kurang ajar kaya Prabu Ndarawati. Iblis kowe kere kok. Cangkemmu dilangap-dilangap kaya bedet suwun bobat tegalan. Ndrewili kaya grojokan. Kowe wani nges marang Prabu Ndarawati kanggo apa? Kowe ora ngilo karo gecokmu, kowe iki mung batur, kowe mung Panakawan, kowe iki mung kere. Wis ngerti. Kan biyen aku kere, terus arep ngopo? Lho, malah ora basa. Sampeyan suwe iso mangkelke kok. Ora basa karo sampeyan aku ora kualat wong tuwa Bagong bangane Baladewa. Lho, nek ngono kowe wani karo Baladewa? Mboten ajeng wani. Lah kowe wani sekecap padha sekecap. Kowe wani wangsulan karo Baladewa padha karo kowe wani karo Baladewa. Mboten sinuwun tiyang agung kula mboten wantun kaliyan panjenengan. Nek panjenengan niku ngunekke kula kaya ngoten niku sabaraning manungsa niku wonten watese. Sing jeneng Kulon Wragawe duwe wates kok sabaraning manungsa ora duwe wates. Ngoten. Kula niku wonten watese. Nek kula wis entek kesabaran kula nggih nuwun pangapunten nek pancen kula wani kalih panjenengan. Nek kowe wani karo aku ya ngadeg jejeg. Ayo, aja deplok nang isor. Nek wani karo Baladewa, ungalno dadamu. Piye, Tru? Sak karepmu. Iki piye iki kok aja sak karepmu. Engko nek geger tandangi wong loro ya, emoh. Telek. Ora sembodo karo le mangkat mau le ana apa-apa tanggung wong loro, ana apa-apa tak tanggung dhewe. Ora minggat mulai ana. Cah jireh ora. Sampeyan muni pripun? Nek pancen wani karo aku ayo ngadeg cecek padha karo aku. Oke, ming ngadege kok angel, Mas. Anggepe kaya kula niki wedi karo sampeyan. Wah, bagus. Weh, ngece nek iki. Wis ngerti Bagong rupane kaya nek duneke bagus. Kowe wani padha sekecap karo Baladewa. Wani malangkrik ngarepe Baladewa. Tegese kowe wani karo Baladewa. Mestine wis tak waneni wong sampeyan yo ngeyel kok. Sampeyan niku kok kaya sak penake dhewe karo wong cilik kok sak gebyau ya sak penake dhewe. Oh alah. Dumek kula ming kawula cilik dunekke wong kere, wong gedibal, wong melarat. Mbok sadar sinuwun. Mekutha sandangan sing apik sing mangagem niku sok nek ngadep sing gawe urip niku ora kanggo. Di mata Tuhan kita itu sama-sama manusia. Neng mergo sampean kedenungan derajat pangkat neng donya niki dibedakake antaraning piyayi karo kere. Neng nek piyayi nek ora iso nglungguhke karo kerene nuwun sewu, kere ora wedi karo piyayi. Lho nek ngono kowe wani karo aku. Iki nang kene iki. Suwijining piyayi sing ora tau iso dielekke iki ya ngene iki, dielekke malah ngono kowe wani karo aku. Mbok aja ngono to, sinuwun sampean ki sadar. Sampean ki eling. Ngono, sampean ku niku mbiyen jaman arep nyalon dadi Prabu Baladewa mbiyen mbok yo eling teko nang nggon aku ngekeki dit 155 tahun niku njur gablek gaglakan apa kula tak takon. Bagong iki kowe kudu nyoblos aku. Aku golekno wong 40. Petro aku golekno wong 55. Semar aku golekno wong 45. Kaya ngono kok sampean ra kelingan. Saniki barang lenggah dampar negara Mandura gedangkrang sila tumpang. Sampean karo wong-wong sing dadekke sampean sia-sia. Aja dianggep ming rakyat cilik. Ning kula ngedukke sampean ora nganti 3 kedheping netra. Wah sogok gogrok saka kursi sampean. Muni ae saiki. Suwe-suwe dinengke kok arep wani. Ngerti Bagong wetenge lara ket sore mau kok malah gawe masalah. Aku nek nesu ngene iki ora ngerti lara, ora ngerti wong anggere ana panganan mari. Nekat anggere panganan kok mari. Rumangsane ora. Anggepe sak penake dhewe. Wis saiki tak takon karo kowe. Kapan kowe omong nyata? Kapan? Bagong, yo nek kowe milih aku kene pojokan tak kei cakruk. WC umum kene iki tak ganti nganggo kloset.
Sprene isih mancek watu. Nyok kena banyu nyok ora, nyok kena banyu nyok ora. Manut ombake. Ora terrealisasi babar blas. Manusia macam apa? Wah, aku malah suwe-suwe teratapan, Gong. Arep dadi apa kowe engko nek omonganmu kaya ngono kuwi. Nyok. Satu sono ngegrab minggat kono. Lho kok digawe dhewe kon ngegrab. Wah iki ngisru-ngisru ya, Tru. Aku wis menteng-menteng wani tenan, malah kowe sing jireh, kowe sing wedi, rasa nyangkem meneng. Iya. Engko nek nganti dadi perang piye? Nek dadi perang piye? Lah tandangane. Waduh. Ora usah melu-melu ora apa-apa. Malam ini tanpa Petruk Bagong jalan. Waduh. Ya wis kowe bareng ngono kok glelengmu ora jamak-jamak. Saiki ngene bae. Tinimbangane iku padu ning dalan utawa padu ning negara iki, kowe saiki bali. Bali nanti? Lho, ning omahmu. Bali kondo karo bapakmu. Bali kondo karo bapakmu. Bapakmu kon murungke le bangun kayangan. Bapakmu kon ngilo karo cengele. Kon ngilo karo gicoke. Semar kuwi ming gedibal, bapakmu ki ming kere. Bapakmu ki wong ora duwe. Kok arep bangun kayangan ki bapakmu ki gablek apa? Bapakmu ki duwe apa, Bagong? Kondo, kon gagas karo kanane, cecak nguntal cagak, cebol gayu wulan, utong etong lintang, tangan kelakone cepak wurunge. Bong. Bong. Le, sadar le. Le. Sinuwun mandura dadak ngrasani bapak. Tekene ra tekan, Gong. Iki aku sing ora seneng. Aku nesu saking nesune nganti trenyuh. Nganti trenyuh. Edian. Wong semene iki ora niteni karo labuhane bapak. Wong semene iki ora niteni karo labuhane Semar. Semar sikir dinggo sirah-sirah dinggo sikil, momong Penjawa, momong Gorawati, momong Madura. Ning bareng wis do mukti, do lali karo sing momong unek-unekke Semar wong saking, wong ora duwe. Semar ki wong goblok. Ah! Ngopo iki, Gong? Saking kesune. Kok sarunge dikebut-kebutke barang. Ben. Aku ki kaya arep nesu ning nesuku caraku piye, Tru? Wis bayangno, mangkel tenan aku. Bala dewa menungsa ora tatanan. Lho Bagong, ae meneng ae. Nek wis nyenggol bapak iki wis beda perkarane. Nek aku tok nyek ora masalah. Nek gandeng kowe wis ngece karo bapak. Sedungo bathuk senyari bumi. Nadana mung sedungo jembaring bathuk. Nadana wong sanyari jembaring bumi. Tatotai pecating nyawa blabaring ludi. Lho, kowe lah malah menteleng matane. Matamu kowe. Gong kuwi ratu ben ra urusan. Lho kowe wani karo Baladewa sing tak wedeni apamu? Ora minggat. Ayo, saiki tak gawe sayembara perang. Tak gawe sayembara perang. Sapa sing cilik gedene sangka kadetane Baladewa menang boyong Pustaka Jamus Jimat Limasada. Piye omongmu mau? Piye le omong mau? Sapa sing cilik gedene sangka kadetane Baladewa menang boyong Pustaka Jamus Limasada. Lho. Nantang aku kowe. Yo, oke. Nanti bapane wong Bandayuda. Kowe iso nglangkai batange Petruk gawanen Pustaka Jamus Limasada. Halo. Kok dadi batangku? Kok sing mati urung? Urung ya ora apa-apa. Lho ora apa-apa. Nek nantang ki nglangkai batange dhewe ora batange wong liya. Ku jenenge matekke wong liya ora. Amamu ni piye? Nek iso nglangkai batange Petruk, ameng salah kata. Maksudku batange Bagong, as kowe iki senengane nyemelangi ora. Nanti pawane wong neter kadedean. Nanti pawane wong neter kadedean. Omonganmu iki piye?
Nendi papane wong neter katiter metu Jawa, ora metu Jawa gretel negara legane ati kowe. Yo! Iku bali rene to, Kang? Ame ngapusi Baladewa kok pira uwen. Melayu banter aku ngerangkul cagak terus balik sut. Dhek bablas. Trembelane ya. Kene iki cagake ngendi? Saka guru kae. Oh, adake ora. Wong iki nek ndelok wayang iki kene karo jalan, karo mbayangke ngono lho. Mesti seneng tak gawe ngene iki men penonton iki bayangane keadaane ning dalam keraton. Melayu bareng terus aku ngerangkul cagak terus balik ngene lho caci cilik lho. Aku iso mbayangke aku. Piye? Apik to? Heeh. Nek ora iso mbayangke ya berarti urung apa jenenge durung apa tenanan lho ndelok wayang. Heeh. Ha terus ki piye? Wis kono tandang ngono. Lho. Lah sing nantang kowe kok, sing nantang aku sing ngopiok kowe. Wah. Aku lino dolanan ning omah senengane ngono. Bagong wonten dawuh yen pancen niat bakal nandingi Koko Prabu kena ngapa kok bali meneh marang Praja Ngamarta. Namung badhe nyuwun pangestu sinuwun Prabu Darmakusuma awit menika badhe wonten peperangan ingkang ageng. Inggih menika sinebut perang Bratawuda. Bratawuda. Nek Pandhawa ngertina ora Bratayuda. Nek aku karo Prabu Baladewa Bratawuda. Oh. Iya Bagong sing ati-ati. Kula ajeng madheg Senopati. Iya, Juk. Kalungi kembang ora. Madheg Senopati. Karungi kembang ora diwur-wuri kembang ora. Tonya wae. Diwur-wuri kembang. Kaya wong modar. Ala mbok menawa aleman bareng. Kana to. Kowe nang Jawa to? Lah ya bareng aku nang Jawa, aku ya nang Jawa. Gak aku nang temandang dhewe aku moh. Nggih ngoten nggih sinuwun kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nyuwun pamit sinuwun. Iya. Kakangmu nesu ya aku. Iya soko. Aman nesu mboten? Ora. Tau nek palsu ngoten? Ora. Berarti palsu tenan. Ora. Ha ya, ora. Mendeli-mendeli tak culek matamu kowe. Nyuwun pamit nggih sing Ndara Janaka. Iya ya sing ati-ati Bagong. Nyuwun pamit nggih Ndara Werkudara. Udu minggat. Ndara Werkudara nyuwun pamit. Yo sing ati-ati. Ndara Nagaradewa nyuwun pamit. Iya, sing ati-ati Bagong. Iya Bagong sing ati-ati. Sayang aku pulang dulu ya, sayang. Nggih. Sing atos-atos ta, Mas. Iya. Ora aku sik. Kowe kok nyeluk Abdi Ngamarta kok sayang iki. Apamu mantan. Kula boten gubuk asmara niku kali niki. Wong edan ora. Ngalahke sing nang kono. Ari kok luar biasa. Mau ana sing iket-iketan arep ngene barang. Aku wis waduh salto kae bolora. Luwih hebane apa kowe gabung rono, Lek? Kowe melu gabung rono luwih hebat meneh. Apa aku wis kumpulane kok ngono sepatu. Iya, semangatnya luar biasa. Kok aku hancur bareng. Lu hancur. Hancur kok. Hancur. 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 Hancur iki hancur. Sampeyan kaya gawa rombongan to ya ayo dienggo semarak. Men saya gayeng saya rame padake. Nggih. Wah matur sembah nuwun, Mas. Seneng ki ya, Dik. Oh iya, Mas. Dangu mboten pinanggih. Sampeyan kok ngingu jenggot barang. Ayo karang ya nganggur suwe. Marai kula gemes ning ngenten iki. Ya iya. Sampeyan ngingu jenggot mboten Mas Bagong. Ora arep gemes apa? Tak duduhi. Amane wis senengane kaya ngoten niku. Emoh kula nek kaya ngoten niku. Heeh, wah rame.
Dipaske sisan, dipaske jam 2 sisan. Lho, lakone piye, Mak? Ana tetembungan dalang ora kurang lakon. Santai to, buktine engko anggere rampung rak Semar bangun kayangan rek beres. Kemampak bawat nyobentar bawat nyobentar. Ngomong kebabang nyomong gue ngaloko Dorontasena iya Petruk iya Baguk enten apa kok pasuryane kaya duka aku didhawuhi dening Siwa Mandura didhawuhi dening Prapak di Baladewa kon goleki kowe nek pun ketemu nek wis ketemu aku kon bondo tanganmu kon ngerincung sikilmu. Ngandel ora, Baladewa iki arep ora atune seneng ngapus-apus ya kae. Hooh. Mesti iki kuntul dikandhake dandang dikandhake emprit. Ha iya. Lakon sak nyatane diceritake beda karo anak-anak Pandhawa, men anak-anak Pandhawa nesu awake dhewe. Nah anak-anak Pandhawa nesu awake dhewe, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antaja ben gelem ngrangket carake dhewe. Penyakit tenan kae Baladewa. Piye, Kong? Wis diwangsuli wae. Nek jane aku kandha karo kowe ya, Truk. Nggih. Aku ora tekan atiku. Mergo kowe iki tau tate ngomong karo aku, kowe tau tate ngudang karo aku. Oh, nggih. Lah terus aku tak takon karo kowe jane masalahe apa? Nah, iki cah apik iki arep rada gentro ning apik iki. Nek tak omongane, Truk. Iya, omongane. Jan-jane niku kula kalih Petruk mboten salah, Raden. Ndara. Lah kok Siwa Mandura dawuh karo anak-anak kon nyekel karo kowe. Mergane nika pancen wonge sarak. Ngoten. Sinuwun Dwarawati, sinuwun Prabu Baladewa rawuh teng negara Ngamarta. Ya. Wigatine ajeng nyuwun ngambil pustaka Jamus Miang Jimat Limasada merga negara Dwarawati ketaman pegebluk. Oh ngono. Heeh. Terus kula kalih Petruk teka. Niku dikongkon Bapak merga Bapak kepengin bangun kayangan. Bangun kayangan menika ateges uripe para kawula sak negara Ngamarta niku embane urip teng kayangan kebak karukunan, kebak unggah-ungguh, kebak tata krama kamanunggalan. Ning syarate Pandhawa kudu rawuh teng Karang Kadempel sareng kalih pustaka Jamus Miang Jimat Kalimasada. Terus geger. Geger piye? Padu antaraning kula kalih Prabu Baladewa. Lho. Kowe wani karo Prabu Baladewa? Lho canggleleng padake. Kula wani merga kula bener. Kula ndakwa sinuwun Ndarawati niku nuwun sewu panjalmaning mungsuh. Ing atase negara Ndarawati niku dilenggahi Prabu Kresna titising dewa kok taman pegebluk niku rak impossible. Wah, bahasamu. Lho niki teng sekolahane. Impossible ki apa, Gong? Odol cengkulmu melacot. Impossible ki tidak mungkin lho, ora bakal kelakon. Ora bakal kelakon to. Nggih, Mas. Ya. Aniku dadi dukane Prabu Baladewa. Wanur maling jalanan Bagong dapure kaya ngene. Kula dunekke kere, dunekke ra duwe, dunekke wong wis pokoke entek amek kurang golek. Ning kula ora masalah. Kula dunekke kere ra apa-apa, bareng nyandak Semar. Lho, nyandak Semar piye? Semar eno Baladewa muni. Bagong, saiki kowe bali kandhara bapakmu. Bapakmu kon ngilo karo cengele. Kon ngilo gitoke. Ming Semare kok bangun kayangan ki terus gablek apa? Semar ki wong ora duwe, Semar ki wong melarat. Aku dadi sak kepenake dhewe ngunekke sak kepenake asal digoleki apa-apane terus dipangan wae. Wis digoleki lomboke ya wis ora ana. Kok omong kok iso nyember tekan ndi-ndi to? Alae kok diuwak-uwak ora dek dimplok. Kene iki le ndelokke melu ngelih. Oh, caedan. Nah, Semar dunake ngoten niku. Ah kula nesu bapak kula niku sing kula ajeni. Lah iya. Saniki coba kula tak takon karo sampean. Takon apa? Upamane sampean niku ketemu karo wong niku unek-unekke bapak sampean. Antasena wae anake Werkudara. Werkudara kae wong dlogak-dlogok. Ora iso basa, ora iso ndodok. Kene ning kamar mandi piye jajalan? Nek ora iso ndodok. Lara ora atine. Wong mau tak jotosi mergo ngino bapakku. Padha aku.
Aku ya mbelani bapak wani karo Baladewa niku. Mboten kok mbelani sapa-sapa. Oh, lara-larae ngono to. Heeh. Anu iya. Anu nggih. Wah, untung kowe tak ajar. Untung ada saya. Nek ora ngono, mesti kowe tak polo mergo aku metu padha dawing Siwa Mandura. Terus piye iki? Aku ora iso nyegel kowe. Aku ora iso nyegel terus piye? Akae kakangmu ae Gatotkaca karo Antarja kae piye? Nek tekan kene aku diajar, ya Tru? Mesti modar. Ki piye kuwi? Nek pancen sampean niku benerke kula ya aja mung meneng wae, ning belani kula. Ngene bae. Tak bilani, ning aku belani salah siji. Salah siji piye? Engko nek Kakang Garwaca tekan kene arep nyekel karo kowe wanenono. Waduh, wani ya ilang ndase tenan. Bagong wani karo Garwaca potol ndasmu. Wah, terus diganti pucukan rek. Tenaming tingil-tingil. Ora aja kuwatir. Aku ngewangi karo kowe ning aku tak ngewangi Petro. Carane? Aku manjing ning awake Petro. Wah, mbok kula mawon. Moh. Ora sedeng awakmu. Sedeng mawon iki melar ya awake. Moh. Petruk wae. Engko soalé kowe iki wonge glelengmu ndak tok nggo ngopo-ngopo. Tur dasare kowe iki wonge clemer. Mun aku mlebu ning awakmu kowe pinter, kowe digdaya tok nggo nyopet ning pasar malah aku sing kewirangan. Alah. Saiki wis ora. Nah mbiyen kok saiki wis ora, kok saiki mung sok ngutil. Padha wae ora. Aku tak manggon ning awake Petro. Ngene Petro Kakang Garwaca tekan kene, Petro arep dicekel, kowe arep dicekel, pasrahke Petro. Ben Petro sing perang karo Kakang Garwaca. Walah, mbok kula tak gleleng sekali-sekali wis. Mlebu teng mriki, ngono bleng manten kula dimong sampean mlebu teng awak kula, wah, kula gleleng. Moh, aku ndelok potonganmu ki ora seneng. Kuwi soalé wong gleleng ku ndak tok nggo sing aneh-aneh. Pun Den, kowe mlebu iki. Kok tak gleleng, yo. Walah, Tru, mbok yo. Aku ya, Tru. Lah, Durantasena karepe arep nggon aku kok. Kok kowe kok aku Tru. Moh ya ben ning kene kok ya. Wah, kowe iki. Kula mawon, Tru. Moh. Awak kula anget. Ya men awak. Penak teng awak kula. Moh, aku tak ning awake Petro. Tru, nun ngampet ambekan. Petro sing ngampet ambekan udu kowe. Alah, Danu. Kowe banci ndek banci ladan. Ora arto irane apa-apa aku ora manut, pokoke aku arep mlebu ning awake Petro. Ngampet ambekan, Tru. Nggih. Iti prani mangan anong kari cotho. Mbak lumembak lamun mambeng lero mbak ing samudra hang. Oh. Kok ya iso maslep ngono ya, Tru? Ah ya Durantasena iki ayampuh kok, Tru. Nun. Wis kowe nek wis tak nggoni ngene iki kowe ngopo-ngopo iso kelakon, tur kowe dadi satriya digdaya. Kowe dipateni ra iso mati, dilarani ora ngrasake lara. Wah, duh gleleng tenan iki cah. Terus kula iso napa mawon? Iso ambles bumi, iso mabur sakarepmu saka dayaku. Weh. Ding dang. Modaro. Ora iri to, ora iri apa? Kudune iso kabeh ya iso kabeh. Antos sendok. Antos sendok ki boros kaya bakmi ya gelem, kaya go goreng ya entek. Ya unek-unekke Durantasena ning ndro awakku ora krungu. Wis ben. Kula tak njajal ambles bumi nggih, Den. Yo, ambles bumi. Carane pripun? Ngampet ambegan terus ngelikar. Ho! Wah. Halo. Ding. Ah, pujak-pujak kan jegluk sapi tang ndasmu. Kuwi ra elek ta pujan-pujan ya men. Jedul. Ya. Ah, nek mabur sikile gedruk lemah ping 3. Weh, gong. Ki lho, gong. Wah, jian. Waduh. Wah, sip le liwat kos-kosan. Golek kamar mandi sing ora ana gendenge. Terus difotoke, Tru. Fotoke dengkulmu.
Oh, medun. Iya. Apa kuwi? Aku men tiru-tiru kowe. Wah, anggere ndoro Antasena ora gelem ngomongi aku titenono. Iki jenenge Mbak Cindhe Mbak Ciladan. Petro. Kae tandangi kana. Ana sing sambuh kana. Potol ndasmu. Apa kok juru mujek-mujek elak? Elek kok elak. Mujek-mujek elek. Pripun, Den? Petro, aja mlayu aku bakal nemoni karo kowe. Kota tian Gatut Kaca tinon mapak karko suta tekapira Kresna parta maneher saktinira ing ujaran wang-wang. Oh, Ndara Gatut Kaca. Iya. Kok rawuhipun kok sajake sumengka tur nawung duka. Petro. Nun. Ya takoni kowe jujur. Nggih. Kowe wani karo Sewa Mandura iya. Mergane sing wani dudu kula ning Bagong. Bagong adimu kenapa kowe ora ngandani? Bagong niku dikandani wis angel. Mula aku diutus dening Kanjeng Puh Mandura supaya nyekel karo kowe. Yen kowe bangga bakal tak rampungi. Yen kowe ora manut aja kelakon dosa. Aku mentolo karo kowe. Ing Caca muntap lirik netap duka yayasinipe. Netra kocak ngundarandir. Oh, malang kerik loro kabeh ben kaya teko. Sampeyan ajeng nglarani wong tanpa dosa, Petruk ora luput, ora kleru. Merga sampeyan nuruti karo kekarepan Sri Prabu Mandura. Mboten napa-napa, mboten napa-napa. Ajeng nejak napa sampeyan? Tak turuti sagedik sampeyan. Wani karo kanca Sing tak wedeni apamu? ora minggat aja takut tak potol ndasmu. Wah, iso motol sirahe Petruk meguru karo kowe 20 taun, Ndara. Nuwun sewu, Den. Kula mboten ajeng ngantem sirah. Monggo. Apamupun dipotol mawon. Glelenge ra jamak-jamak. Mampus kowe. Wis ora bakal iso nglawat kowe. Ayo sambato. Ajeng dinambahke, Ndara. Potol sirahmu. Potol wae.
Anggepe apa? Pun dipotol mawon. Iki Kakangmu Bagong. Sengit aku. Glelenge ra jamak-jamak. Aduh mati kula Den. Sambato. Niki mboten kenceng-kenceng niki ora kenceng-kenceng niki. Niki gulune mlintir niki. Ya wen. Tak bablaske tak pelintir tugel gulumu. Pun derek mawon ajeng mang tugel. Mangane men diplintar-plintir ngene iki malah lara pedes. Pun ya ditugel. Mati dereng aku. Pun monggo mang pateni mboten apa-apa. Sambato. Arep aku kudu ngakoni yen to aku tegel karo kowe. Marang bapakmu Semar kakonane. Aku ora bakal wegah. Ning sing wigati wis tekaning pati mundi ngemban dawe Kanjengmu Prabu Baladewa. Mesti aku bakal entuk pangalembono. Oke semute to kene iki pun. Pindah kene ahli mati ndak dirubung semut. Wong edan. Iki ngopo iki? Dan genti aku. Aku ya pengen pentas ya, Tru. Ayo pentas kok dadak aku doyok-doyok, menang sang jero metu e. Ayo ta. Piye karepe ngopo? Genti aku ora petruk terus. Masa aku meng leren disen-isen karo masyarakat. Bagong gleleng ra iki kalah gleleng karo Petro. Ning janji. Nggih. Ora ku gaya lho. Mboten. Ora kudu minta elek. Mboten. Ku anggere sapa pasar tak kentes ndasmu. Ora. Yakin sumpah. Tenan. Ku anggere mboten saden kula mawon. Petruk, kepluk wartu ndasmu kok. Kowe iki ngopo ya ora? Wong arep dinggoni Ndara Antasena kok mboten sam. Kowe iki ngopo e? Mbok gentinan. Ya. Wis ngampet-ampekan. Ning janji tenan lho. Aja nggo tumindak elek. Nek aku mlebu ning awakmu, ora nek tumindak elek ajar dhewe iki. Wanggering iki aku krasa itu tumindak elek ajar. Gawe wis lan jeblok wetenge. Ora bongok-bongok to kok. Wah iki kene ngampet ket mau ora mlebu-mlebu. Mangkel aku. Goleki kok angel. Wis wis. Yo. Ampet-ampekan. Wis tak mlebu ning awakmu. Kon merem, Gong. Aku tak mlebu ning awakmu ya, Gong. Nek sak mlebu ning awakmu aja nggo dolanan lho. Nek nggo dolanan awas. Ngono wae ya, Gong. Mergo aku wegah nek kowe ndang gaya aku wegah, aja nggo sombong, aja nggo umuk. Ora. Wis tak mlebu ning awakmu ya, Gong. Nganti kepentut-pentut ora. Lah antasane endi? Ah wis mlebu ket mau. Ha sing ngomong ki mau? Aku. Oh setan e. Kok arep pedhot-pedhot napase. Gus, Ngopo? kok ora iso ambles bumi? Lah wong aku iso omong nek ambles bumi iki manteng pangestine ngampet-ambegan. Oh iya lali aku. Ceniningan kuwi jenenge kesusu ora. Wis. Gong, tak ajar lho kowe. Gong, iki kok didutel. Kapok ora kowe. Kok tak antil tenan iki, Gong. Gong iki kok dibleseke sak dodo iki lho. Gong, ayo kowe glelengo saiki. Oh titenono kowe. Penyakit ora. Diumbulke saka isor. Kapok kowe. Kene jedul. Mabur. Jias tenan iki.
Grimis po ya? Kok tetes-tetes iki? Ah, setan to. Wanjal maning jajalanan tenan. Udane, Truk. Ra. Wong kowe ngipat-ngipatke kowe kok. Sisane mau ra. Mbok medhun, mah. Penak mabur. Mbok ganti, Gong. Kowe tadus terus kali ning kali karo aku sesasi kepungkur kok sprene isih kuning. Ana diganti. Jiji ora medhun. Dung jelek. Wah. Lho ora nggo gleleng to. Wing jajal kok gleleng. Standingi. Kurang sapa iki? Ndoro Antarja. Siap. Ajane terus. Iya. Wah, tak ngasuh genti aku. Kaya es tehku ora dombe lho. Ora. Kowe iso rancang es tehku barang dombe. Ayo, amos Suramanata, Jayamanata imbang yen padha-padha. Lanat pamer arep ditemoni kok malah ambles bumi. Mapokmu kapan? Apa sing ambles bumi ki mengko tok apa? Aku saiki glelek. Hah? Aja kok ambles bumi. Mabur. Aku iso. Weh la edan, ora edan iki tenan. Mentas meguru anyar. Ha wis lulus. Iya pancen kowe meguru anyar. Heeh, arep apa? Kowe milani Baladewa. Dasar Pranata, goleki Petruk. Hah? Goleki Petruk. Petruk ora ana, Petruk mulih. Kowe aja ndelikke Petruk. Kowe ndelikke Petruk lak katutke dosane Bagong. Wah, lah kowe kok dadi omonganmu atos kaya ngono to, Jaja. Jo sapa? Jenengmu Antarja kok kon ngundang sapa? Kon ngundang Antar. Hah? Tundang Jaja nesu. Petruk wani karo Siwa Mandura. Kowe ya wani karo wong Mandura. Manut tak bondo tak krincung sing tak rangket leboke Pakunjaran. Wah, kok le mayir. Rangket leboke Pakunjaran. Kowe ngerti kadegdayane Bagong apa piye? Kowe ngerti kapinterane Bagong apa piye? Sawangan, Jo. Sawangan. Deloken. Oh iya. Kuwi la edan. Ora edan iki nyata. Hah? Kok jedul, kok jedul. Mabur apa? Oke. Oh, piye? Kok nimbles apa piye? Rampung dening aku kowe. Ya nek iso medun. Ayo iso munggah kok ora iso medun. Padake ora. Lho, aku nek medun alon-alon kok. Lho, gleleng to, padake. Ayo arep ngejak apa? Nyembur tak kembari nyembur. Ambles bumi tak kembari ambles bumi. Mabur tak kembari mabur. Ora bakal aku mundur sejangkah. Hah? Ora usah mecicil kowe. Sawan legane ngati. Hup. Kok wis ra mandi ya? Oke, mbok menawa lemahe lagi atos. Ora masalah. Tontonan iki. Ora mandi kabeh ya. Ayo harmoni piye? Harmoni piye? Hah, cilaka iki. Iki mesti Antarsena ngapusi aku iki. Wah, lane ora. Oh, ngandel ora. Sone nek metu ki omong. Aja meneng wae. Metu ki muni wis ngono. Nek meneng wae kene ya ora dong. Aku wis hafal, kowe iki anggere tak njingi mesti gleleng. Mula aku wegah nek ngenjingi karo kowe. Wah, diwasar go gayae.
Mundur kono. Mundur. Kakang Antarja tak rampungane. Wah iki rame iki. Kakang Adi siji mbelani Baladéwa, siji mbelani Petruk, gelut rame. Mundur. Nang sapa ya, Truk? Ambu. Ndhet pira? Ndhet pira? Lho. Iki arep ngejak apa ya? Ndhet pira? Aku bapak nang sangon selawe kok. Padha, aku yo ndhet selawe. Kowe nyekel sapa? Lho, iki edian iki. Aku manut kowe sapa? Aku. Aku isih sing tuwa. Yo, aku Ndara Antarja sing tuwa. Padha, aku yo yo. Wis rasi dawa ya. Demet iki ora. Tiwas mempeng Dimas Antasena. Kang, ora kok aku arep ngewahi karo Ponokawan ora. Ning aku mau wis jagongan karo Petruk, jagongan karo Bagong. Jane sapa sing diketikake dening Siwa Mandura mau ora bener. Aku malah benerke Petruk karo Bagong mergo dheweke mbilani karo wong tuane. Dheweke mbilani karo bapakne Semar. Tur gegayuhane Semar kuwi pancen luhur. Gegayane Siwa Nayantaka kuwi apik. Pengin bangun kayangan ning negara Ngamarta. Mula nek Kakang tetep arep mbilani karo Siwa Mandura, mungsuhe udu Petruk karo Bagong ning aku. Kuwi ngejak apa aku manut. Ayo Jo, berbicara Jo. Bagiamu Jo. Gong rasa melu-melu Mandura. Ana melu-melu tak ajar dhewe kowe. Nggih. Kok bali Gong? Arep diajar dhewe aku. Malah ngrekoso aku. Seneng kene wae, Truk. Rasa melu. Nah, ngendel ora? Setan ki. Wis tak omongi nek es tehku kok dientekke. Ala ya wong isih apa kari prongkolane. Ya kene tak mung nggo mut-mutan ra ya lumayan. Wis prongkol kok nggo mut-mutan ngono ya Dimas. Ya. Saiki aku mung kari manut. Sampeyan ngejak piye aku ya wani. Mergo aku mbelani Ponokawan. Tur to sampeyan kudune ngerti kan. Sampeyan ki tau tate nampa pangudange Petruk, tau tate dimong karo Bagong. Kok mung perkara kaya ngono kok sampeyan nggo karo ngendikaning Siwa Mandura. Terus sampeyan arep mentolo karo Gareng karo Bagong utawa karo Petruk. Ora ya malah saru dinunu to. Kawula sak Ngamarta iki do ngrasani kabeh nek nganti sampeyan ngajar karo Petruk karo Bagong do ngudarasa kok do ora ngerti males kabejianing Ponokawan. Kok mung perkara diwaduli karo Sinuwun Mandura kok terus mentolo karo Ponokawan. Nek cara aku isin nek cara aku. Mula perkara iki rasa dadak digawe angel sampeyan ambles bumi wae. Mengko nek kepekewuh ketemu karo Siwa Mandura, ambles bumi tak kancani ning jero bumi rembugan karo aku. Wis ngono wae, bangane kesuwen. Iya Dimas, iya. Tinimbangane mengko sampeyan malah konangan Siwa Mandura ditakoni pira-pira sampeyan rasa wangsulan, tinggal lunga, tinggal ambles bumi. Siwa Mandura ora bakal iso nusul ning jero bumi. Iya Dimas. Dewa Narpati Tuwinares Wana Kresna kalangkung tresnanira marang Dyabanon marang Dyabanon Cinawi wah panuswaning jajalan surtaning bawuna iblis lanat. Wah, Petruk kantong bolongso ngewawake nata Mandura Prabu Baladewa. Petruk, Bagong ora bali saka negara Ngamarta, gratel nenggala bodaki bumarang. Prabu Sinuwun Mandura nesu kok. Bengok-bengok. Petruk kantong bolong ora gelem bali nang karang kadempel aja takon dotok gretel nenggala jeblok wetengmu. Terus aku tak maju le, kowe bali. Nek bapak takon omong.
Nek Petruk ora bali 3 dina tekane seminggu kok nyelameti tekan nyewune. Pestheno nek aku mudhar. Tru ora ngono lho, Tru. Kancaku sapa? Ha isih ana Gareng kok. Gareng iki nek dagelan ra kompak karo aku. Mesti kobong. Wis ora, Gong. Aku wis tak niati tenan. Rasa ndak tok gondeli, rasa ndak tok piye-piye iki. Minggiro. Tak lakonane le, aku ora wedi harus Mandura. Ming aku njaluk tulung karo kowe. Tulung apa? Golekno gaman. Gaman nggo apa? Gaman nggo nandingi Prabu Baladewa. Oke, Ya. Saentuke kowe tak sileke bakul degane. Ya wis, Ram. Ora apa-apa. Ngati-ati ya, Truk. Mulya kok. Apa sing kedadiane negara Ngamarta ki aturno, Bapak. Aku percaya Bapak iso mene pepadang karo aku karo kowe. Ya, ning sing ngati-ati. Ayo, amuk iki Petruk ganteng bolong gawean. Suwane jajalan ate iblis lanat. Iki Petruk iki. Nggih. Wah, kowe wani karo Prabu Baladewa. Nuwun sewu, mboten kula wantun ing kepepet. Wong niku nek kepepet wis nekat. Monggo nekat niku wis ora ana ukurane. Wong nekat niku karo sapa-sapa ora bakal wedi. Yen ngono kowe wani karo Baladewa, sing tak wedeni apamu? Ketiban Kyai Nenggala, Alugara iki pamunahing satu sekti tamake Gunung Jugruk Segorasat. Wis, iku tau nggo nyolong degan ping 3 ra konangan. Padha ampuhe mati tenan aku, mati salah. Mati. Kakang Semar, aku ingkang sowan. Kakang Nayantaka, aku ingkang sowan, Kakang. Kula pun ngerti. Napa to? Wigatine dene Ndara Rawuh wonten ing Karang Kadempel. Mesti mengajeng do ngaturke saking keluputan. Merga kula wis ngerti critane Bagong. Kula wis dicritani kali anak kula Bagong. Petruk kenging Kyai Nenggala ilang dikedhepake. Tesih urip napa pun mati ya durung isa digagapi. Pustaka Jamus Klimasada ical dipun betosi nuwun Ndarawati. Nanging dudu aku ingkang ngasta, Kakang. Nggih. Ning dinapak-napakno tok sumbering perkara menika wujude sinuwun Ndarawati. Mula sampeyan tekan mriki niku malah tumrap Semar soroh gawean. Lho, soroh gawean kepiye? Icaling pustaka Jamus Klimasada saka astaning sinuwun Ndarawati dibetosi nuwun Kresna. Petruk kendhang dipun tamani Nenggala dening sinuwun Prabu Baladewa. Niku wis cetha. Mula kula mboten ajeng pripun-pripun. Kahanan niki padhang nggih saking sinuwun Ndarawati. Kahanan Ngamarta ya tetep peteng saka sinuwun Ndarawati. Kula pasrahke kalih sampeyan. Semareka den prayitna samurires eka balik titiyani kandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latan milang lintang Bima Sekti wila jagat dewa bathara jagat pangestu ya to Kakang Semar nadyan tak silakana tanpa guna. Yen pancen kabeh pasrahke marang Nata Ndarawati, klianan aku nyuwun pamit tak goleki pustaka Jamus Klimasada apa dene anakmu Petruk. Nggih. Syukur nek iso ketemu pustaka Jamus Klimasada sing wigati Petruk. Petruk upama isih urip, syukur mangayu bagya. Nek Petruk pun mboten nonton utawa wis dadi kuwanda, mang bekta mriki kuwandane kula ruktine sak tatane panembahe Petruk. Arjuna kula wonten maring adhawu. Aja silak marang dawing Kakang Semar. Ayo budal dina iki Yayi. Monggo Koko Prabu kula dherekaken Koko Prabu. Lang-lang endriya mangungkung.
Lho Dik. Semungah temen aku. Lah sinuwun Ndarawati tak pasrahi pustaka karo goleki Petruk Ndara Janaka ya semono uga. Ah. Ndak dikira ora nyambut gawe. Den kula awat-awati Ndara. Hanggro sesumbar lindhu bumi kuncing kumaludha guntur ketup lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara Pati wonten dawuh nganti tak riwangi budal saka negara ngawu-awu langit pepundhenmu aku Prabu Dewaningrat mong kepengin nyusul karo Bapa Begawan Dewa Kahana nggone nalika semana kepengin nglulusake penjangkaku lenggah dampar negara Ngamarta jarene sago gawe srana supaya aku kelakon lenggah dampar negara Ngamarta. Lah kok dadi nganti meh tetaunan nggone jengkar saka negara ing ngawu-awu langit. Durung ana kabar kawusanane. Persasat kaya kenteni Sineming Palwa gabus kumambang ing Sulakresna. Nek ora tak susul ning tanah Jawa, mengko mundhak dura pengendikane wong tuaku Begawan Dewa Kahana Pati. Nggih, sini. Bapa Penemban anak Prabu Dewaningrat lah kok malah sumusul ning tanah Jawa inggih krana sampun boten saged pinambengan malih kekarepanipun ingkang putra pun Dewaningrat anggen kula kepengin ngasta bawat peperintahan negari Ngamarta klakon nggih lho dasaripun menapa Bapa paring dawuh mekaten sawangen ingkang tak gembol iki pustaka Jamus Kelima Sada nggonku nglembut ana ing negara Ngamarta sarana Membanata Ndarawati. Saiki ning tanganing Begawan Dewa Kahana ngger Dewaningrat. Wah, dalah karepe Penemban. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene Paduka Penemban sampun nglulusaken pamothaipun ingkang putra pun Dewaningrat. Ayo, gandeng sira wis tekan tanah Jawa, sisan gawe Pandhawa dirangket. Pandhawa kelangan pusaka iki bebasan wis ora duwe kekuatan apa-apa. Mateni Pandhawa ngel mijet wae ngranti dibacutke. Monggo Penemban kula dherekaken. Ayo, ketapna para wadyabala kabeh nggih. Bumi gonceng langit kelap-kelap katon ler kin sanging risang mawe kandrung
Sabaran katulo wukir moyak mayik saking Dyas Baliwur. Ana satya ngadang tedalan. Baguse tanpa cacat gaya teja pengawak tirta pamulu jenar kaya kencana sinangling. Raden kowe sapa? Takon marang aku Raden Janaka, kowe sapa Nalindra Muda? Nalindra saka ing awu langit Prabu Dewaning Rat. Dene nganti Purwadya bala segelar sepapan ngerti kok. Jarak perkara bakal bedah Ngamarta. Pandhawa bakal tak tugeli gulune, tak sirnake. Aku ingkang kepengin banget lenggah dampar negara Ngamarta. Maratuduhna Janaka, ngendi papan pernaing negara Ngamarta? Tresmak bathok mata mlorok ora ndedelok. Yen kowe takon Janaka negara Ngamarta padha karo sulung mlebu geni wak kecemplung ing wuwu. Lho, nalare. Iki panengah Pandhawa Raden Janaka. Walah dalah sing edan muni macan keparep. Yen ngono babar pisan ngibarate kethok wit sing gedhe, tak ora tak jujuk deleke, tak piprili pange. Mara cobanan Janaka, sam mati dening aku kowe Arjuna. Dadamu, wah, edan. Napa ing Maduka dawaken menika nyata menapa mboten mremban? Lho, lire kowe matur kaya mengkono. Kula pinanggih kalan panengah Pandhawa. Naminipun Janaka. Nang nyatanipun koncatan pustaka Jamus Klimasada lha kok tasih digdaya. Sekti kalintang jayaning perang penemban. Lah dalam minggira tandangane Janaka. Tuwa wong tuane Dewaning Rat aranku Dewa Kahana. Kowe ingkang nyidra pustaka Jamus Klimasada mestine ngono ora bakal tak ungkuri nanging tak dodol lakonku ora tok balik tak pecah siramu damu dadi kwanda kowe mati. Apa? Koko Prabu kula sampun pinanggih kaliyan ingkang beta pustaka Jamus Klimasada. Lho, sing nyolong to? Inggih kasinggihan. Sapa Janaka? Naminipun Dewa Kahana Pandhita saking negari Ngawu-awu langit. Kok ora mbok rebut, ora mbok jaluk, kula sampun budidaya. Bledug mangampak-ampak mau perangmu to? Inggih Koko Prabu. Lah dalah. Lah kok mundur? Kula kawun Koko Prabu. Lah ora pati nduga mara kaya ngopo.
Pandhita Yot mimang kadanga dewa, kowe ora menang karo pendhita tuwa kae. Lajeng kados pundi supados anggenipun saged ngrebat pustaka Jamus Klimasada? Becike golek jago Janaka wonten pundi? Wis ta, melu pun Kakang Swawi kula nderekaken. Bang mangaruna ati netrane nganggo rapo kene dungane engkong lir wowo sing bene panca pepetoke ngayamana mrak manguwu ing bagagan mangsuli kandha ngajeng kelura Petruk kantong bolong. Aku mau kontale awakku kuning kok saiki dadi jambon. Wis. Duwe penata wayange sing siji masuk ngangin, sing siji waton jukuk wayang. Buta ngendi iki? Malah kena nenggala ora mati ning kontal adoh banget gelek arep mule piye anane kaya Duh malah diparani sing bau reksa. Petruk, lah rak tenan to. kowe kok neng alas kene. Aku njaluk gethekmu setetes. Daging setampel. Utar aku. Petruk aja nangis. Kowe kok wedi karo aku iki kowe pangling karo aku apa piye? Mboten pangling wong ya ora tau ketemu. Kowe tau tate srawung karo aku. Pirang-pirang abad kepungkur nalika menungsa durung mudhun ana ing jagat. Menungsa urung ana ing jana loka sing ana bangsaning jim. Kowe tau tak kula wenthah kowe lali karo aku, Petruk. Mangke riyen to sapa ya pirang-pirang abad sing arep ngeling-eling ya piye? Kowe jenengmu mbiyen dudu Petruk nanging Pecruk. Kowe ditekel Semar ditututi awakmu tumuli dipek anak karo Semar. Astagfirullah. Bapak to? Iya. Aduh, Bapak. Udah sampean. Iya, Petruk. Kok sandangane kok apik-apik? Iya, aku saiki dadi dewa. Wee. Dewa? Iya. Welah. Dewa tukang napa? Tukang resik Karang Kawidodaren. Oh, alah Pak Bon kok ning glele. Ya ning aku dewa. Nggih, nggih. Waduh, lha pripun? Aku ngerti kowe sedih. Sedih kula napa nek pancen kula sampean dewa? Kowe kena nenggala kuntal neng kene. Pustaka Jamus Klimasada ilang ya ora? Nggih. Lambe atimu aku ngerti. Ati kula kepengin pripun? Kowe kepengin nemokke pustaka Jamus Klimasada. Tumuli bali ning ngarepe bapakmu Semar. Mestine ngoten. Petruk, Nun. tengah alas kaya ana sendang jenenge Sendang Malih Warna. Terus kowe nyemplunga sendang aja wujud Petruk, ngene ora wujud Petruk kowe bakal tak wenehi dalan ketemu karo bapakmu meneh Petruk. Mbok dadi ki wong bagus apa piye?
dadi kok wong tuwek kaya ngono. Dadi wong bagus ngene ana sing kepencut malah masalah. Wis ngene iki wae Rama. Ya, kowe nganggo jeneng sakarepmu. Aja lunga-lunga saka kene dhewe neh ana ratu teka. Sinten? Kowe apal karo ratu mau. Tulungono Petruk tak nehi kekuatanku kowe bisa digdaya Panakawan. Ngaturaken panuwun Kanjeng Rama. Wah. Minggiro. Nggih. Ora usah sok nronjor sikile pincangé kok. Dhisik-dhisik. Iki si Danar mampir warung ora? Lho, mampir warung apa wong golek jago kok mampir warung? Weh lah, niki wis wilangan 1 tambah 1. Sama dengan kalih alias ngelih. Ngelih sakaremu mudhar sakaremu. Wis juragan kok kaya ngene. Ndi sing arep dinut? Panakawan menengo aku tak ndangu karo wong sing ning tengah alas iki. Koko Prabu. Pados jago kok wonten tengahing kono kok sik to. Iki sapa iki? Ana wujuding piyai sepuh ngadeg ning tengah alas dhewe. Kowe sapa? Menawi panjenengan ndangu kaliyan kula. Kula pun Demang Pengeluaran. Lho. Janaka Punten dawuh. jenenge Demang Pengeluaran. Bagongan jenenge Demang Pengeluaran. Wes tekor kuwi. Serana pemasukan babar blas. Demang Pengeluaran dasar kepara saestu sinuwun panjenengan sinten Prabu Kresna? Weh lah ta. Ngerti karo aku to? Ngertos. Menawi kalian kula tartuntu mboten ngertos. Ingkang wingking sinten Raden Janaka? Karo aku sing ora ngerti ya, Kang. Mbok menawa sing irunge kaya plentrong bolam jenenge mesti garek sing matane kaya ceplok andhok mesti Bagong ngawur lho sapa Bambang ora Pengeluaran wonten dawuh kepasang Yogya katujuh ing inu dinaku prapta ning mapan kene tak sawang nadyan kowe iki wong lumrah nanging sumunar cahyamu inggih. Aku njaluk tulung-tulungono ya. Perkawisipun perkarane mengko gampang ning sing baku aku duwe pusaka. Arane Pustaka Jamus Lima Sada digawa karo jenenge Dewa Kahana. Mongko wonge ampuh banget. Nek kowe iso ngrebut pusaka mau, kowe tak paringi bebungah. Mboten, kula nglampahi lelabuhan menika mboten ngantu-antu bebingah ning bakal tak paringi cobi bebingahipun menapa aku kuwi duwe abdi jenenge Petruk mati ya rek mati jelas mati mengko nek kowe iso mati Dewa Kahana bojone Petruk peken kabeh peken omahe Petruk peken ya ciker ketoke padha-padha ampuhe sago ora sagah lenggah ingkang sekeca sini. Koko Prabu kok gumujeng menika sinten? Ceniningan ora. Nyuwun pangapunten. Menapa inggih? Edanane. Kok saged wujud kados mekaten. Lah aku ya ora ngerti, mula aku ora mau kandha kaya ngono mau ning nggogroke atine. Nggih. Dados menika niku. Iya. Iya kae mau ki. Oh. Iya. Sinten Tandara? Kuping mundi. Iki glao.
Kuping karo ndas kok meh padha. Mosor. Wah, mosok kok mosor. Tenane, tenan. Weh, setan tenan kok. Jebule kan iku niku? Hei, arep dikandhani kok balik. Sing tak bisiki bokong. Oh, bokong lanang nggo apa? Hehe, njaluk ngerti ra? Urung. Kok tak kandhani kok malah ngandhani ora. Asline ya tenan kok. Weh, lah kepal didelok ya, Rek. Ya. Gugu karepe dhewe. Manus maning jajananku ing lembut pustaka James Lingasada sarana alus. Aku ya luwih alus tinimbang kowe Dewa Kang. Penemban. Kula menika ngantos bingung piye? Majeng perang mundur kawon lajeng nyuwun pambiyantu, majeng malih perang kawon mundur nyuwun pambiyantu. Mbok samenika ngaten kemawon. Pustaka James Lingasada kula suwun. Kula kinarya piandel mbengkas para Pandhawa tampanana nggirnya tampanana. Kowe ngaku digdaya ora bakal menang karo Bambang Pangluaran hoyakan leganing atiku. Wah, aku karepe. Kowe lah kok cepet men. Mula niku nek temandang cekat-ceket tok. Yo tak tampa Bambang Pangluaran tak tampa nggih. Ning mbok yo nek nglabu iki sisan dos pundi? Pendhitane pateni sisan. Oh nggih, ngestokaken dawuh. Iki sing nyolong pusaka malinge iki kowe. Aku mung ngrebut pusaka sing maling kowe mati dereng ajang iki. Wah, ayah. Oh, sarpe. Oh, wah. Ayo amo. Syukur nek kowe ijik urip. Lho iki sapa kok ngerti-ngerti muni ijik urip. Urip bae wong lengane isih. Omongane iki kok kaya omongan sing aku wis hafal. Senengane mentake omongan wigati. Iki nek ora kowe tange kelakone. Ayo, aku sapa? Aku sapa dupak raimu modar. Kowe Petruk ngono kok. Kowe kena nenggala kok ora apa-apa.
Kula ya ora ngerti, Pak. Pustaka Jamus Dimasada diasta sinuwun Kresna. Wis bali, empun. Lah kok kowe tiba saka Dirgantara didamu. Kowe gelut bakul trompet. Wah. Enak omong ya. Gelut karo sing nyolong Pustaka Jamus Dimasada jenenge Dewa Kahana. Wah. Nandi wonge? Kono gleleng banget, Pak. Minggak trajange dhewe. Iki sapa weruh aku kok malah guyu terus dingonak-ngonakke. Panjen pinter tenan. Lemu golek sandangan endi? Lemu nyewa endi? Apa dumeh cedhak Matahari Mall. Mau ngidul rono terus tuku, Iki sapa? Ora usah dadak takon-takon. Iki sapa? Aku Semar. Kowe pangling karo aku apa piye? Hop! Wah! Oh! Oh! Larak tenan. Nyuwun mangapunten, Kakang. Kula namung kepengin madosaken tedhanipun baju barat. Apa kudu Pandhawa? Bocah Sukerta ki pirang-pirang. Apa kudu Pandhawa? Mboten, nanging pengaremenipun baju barat menika para Pandhawa. Wah, panjen wis setan. Ayo bali. Ayo bali. Wadya balamu jak bali, sing lempoh digendong, sing picak dituntun, sing bisu dijawil. Ganggu gawe pamulangan kene aja takon dosa mungsuhe Semar. Kumbala geni. Nyuwun pamit Kakang, nyuwun pamit. Kanjeng Ibu sampun wujud kados mekaten. Dewa Srani aja mbok bacotake, Dewa Srani sing tunggu tanah Jawa wis ngamuk punggung Kyai Semar Badranaya bali ya mangane kewirangan Dewa Srani. Jawab. Apa ingkang dadi gayuhanmu Pandhawa bakal njangkung sarta ngestu padha? Iya, Kakang Semar semono uga aku bakal rumajang kersaning Kyai Semar. Namung pengin mujudaken kawontenan ingkang tentrem, rukun, manunggal, tetunggalan. Sampun ngantos wonten ingkang wantun misah-misahaken negari Ngamarta. Sabab sampun manunggal dados tunggal. Iya, Kyai Semar. Purnaning gati sampun maripurna wit para madilan pusananipun. Kula namung mugi-mugi sedaya ingkang lenggah wonten ing mriki pinaringana karaharjan katentreman lan sempulur saged netesaken para pinter ingkang sakmangke saged kinarya cagak tuwaking negari. Lan sakmangke saged kinarya panutan dhateng sedaya kemawon. Iya, Kyai Semar. Sura Sudra Jaya ingkang rat suwa brastu kaping ulah Darmastuti Rahyung Samya Makarya Rahyung Samya Pinanggih sekali merdika tetep merdika Ndara.